mengko kanggo mimi pipi dulu ketemu jodoh kanggo wong sewo aja sampai lali siapa sih pernah baturi angge mimie pipit sati kabeh kanggo sedulur sing bongas kanggo ayah sel kanggo sedulur Pak Greot Kang Jarot si Bogis mau pada pengalen kanggo ruan Jarot Kang Jarot si Bogis sedulur Pak Greot angge Kang Tabruk sing weli netas Pantura kanggo ayah silpi sing curug mamae pacar mimi pacar kanggo bunda Diana sapa bae lanang sing dadi jodone muga kuwen pilihan terakhir dewe kanggo ayah sel karo wong sejen iki lurus sing terbaik bukan memuni sapa-sapa anak kita sing masih setia kanggo mamae pacar baidaran sama Agus sapa jekang Mas Bude Ayu angge Bude Ayu si paling goral dewek Bude Ayu budaya pipit angge Kang Sobana bos baso gepeng ya 20.000 Kang Raskani kanggo mimi pipi dewek cinta kanggo duga harapan yen mengko dilelara balikan kita kanggo ayah sel Bude Ayu main Bude Ayu angge Bude Ayu kanggo mamae sel kanggo riwan Sihus tegak inget siji silungan yen kita masih gemuk masih ngarepaken bisa sejene Bunda Ayu kanggo duga harapan moral Bunda Ayu kanggo duga harapan sapa bae lanang kanggo duga harapan jodoh kanggo duga harapan gaguan kanggo duga harapan Agus terakhir kanggo duga harapan karo wong sedulur Pak Greot nih Kang Jarot kanggo Kang Jarot matur suwun Kang Jarot sapa-sapa anak kanggo Kang Jarot Bude Ayu asik kanggo duga harapan Angkut kanggo duga harapan Rangga Araban si paling gorong dewek Rangga Araban mani kanggo ayah sel Rangga Araban si paling goral Bude Ayu juga Araban kanggo Kaca Semuri Mimie sing demi ayam tentu mana hiburannya si dewek cinta yen kita masih gemuk masih ngarepaken kanggo duga
Kanggo duka harapan Temoni sapa-sapa anak kasih masih setia. Kanggo Mimi Pipi Kanggo Bunda Ayu Kanggo Kangge Rangga Araban Kanggo sing Bunda paling goral dewek Be Ayu sing paling goral. Kangge Mimi Pipit Kanggo Mama Baca ora ketinggalan kangge Bunda Mary calon majikan. Kang Tabu mana hiburanna si dewe cinta yen mengko dilelana harapan Bunda Ayu Kang Jarot bundane Ayu Kanggo Mimi Pipi Bunda Arabane lebih Sewu sing yen kita masih dulu masih ngarepan Kanggo Mama Sela Sejene Bunda Ayu paling goral Bunda Ayu Sapa bae lanange sing dadi jodohne muga kuwat pilihan lahir dheweke karo wong sejen kok pengen lulus Kanggo duka harapan Kanggo Mimi Pipi Kanggo Bunda Neng Ela Atur nuwun Bunda Ayu Rangga Araban Mimi Pipit Kesuwun